Juga dari Kubilang Entertainment Matus Basuwon. Apa iki satenane takdirku sing njawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kang mesrungono tangisku bajike kowe lunga saka uripku pari pasang grangge lintang ing angkasa kowe citra gawe loro marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu hangis Don bela-bela bosku. Apa sifatmu saiki wis beda kowe Terima kasih. aku ngepoti kudu liya apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya luput ing pinggir segara Aku sedang pancen menakake arep kapiye maneh jelas gonmu gede arep kapiye maneh oke Ali dong kangas pupusen rasa tresnaku tenan ta om gede tenan ta. apa iki satenane takdirku sing njawabke Ayo mas sliramu beda ati beda lambe sing ngisor wis kadung mati rasane kang mesrungono tangisku bajike kowe lunga saka uripku pari pasang rangge lintang ing angkasa kowe Terima kasih. gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sampurane yen gawe penak barangmu Elho Music enak terus Reza Carian kayak luar biasa Charles Rameng selamat sore ada yang Karlina Terus Mantan yang juga Jawa Muda Aceh Timur ada yang Sulo Agus Mengko Beri Kage Karabas Sambu Ya Apa
sifatmu saiki wis beda kowe ninggal ke aku peti wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Ayo mas. Hey! Sesak neng jero dada. Arep kepiye maneh aku wong randule ojo selak batinmu marang kahananmu kang mas pupusin rasa Apa iki satenane hatiku sing jawab sliramu beda ati beda lambe wis kadung rasaku kang mas rungono tangisku wejike koyo saka uripku apa iki satenane takdirku sing jawab sliramu beda ati beda lambe wis kadung rasaku kang mas rungono tangisku wejike koyo saka uripku paribasan grande lintang angkasa kowe citra gawe loro marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lono atimu sepurane yen tak entekne duitmu warane kang Sana thank you.